Merdeka! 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 Ayo, kembali lagi. Sareng pinarak lenggah melih. NKRI harga mati no. Yo, wis ora kena dinyang. Tenan no. Wis pokoke sing jenenge Pak Tentara iki sing dekat karo masyarakat yo Pak Tentara ngene iki no. Tenan to. Opone ning bab kabudayan kuwi mesti Pak Tentara kuwi ora ketang siji mesti ana sing saged nembang. Iya, mergo ya dekat dengan masyarakat kuwi no. Aja nyawang wajahe Pak Tentara sing galak-galak ning sejatine atine kuwi lembut no. Oh ngono. Ning guna kowe nek tentara kok bengak-bengok kae iki. Lah iki wong edan nganggo jaket tentara nek kae. Iya, nek piyayi kene iki apa jenenge ngasta bedil wajahe garang ning atine tetep budaya. Iya, muga-muga budaya tetep lestari ngrembaka ya no. Iya. Mula aku karo film zaman saiki iki kadang-kadang ki ora cocok no. Kok iso ngono? Kowe tak wis ngerti dhewe saiki film-film kuwi luwih-luwih film horor no. Iya. Film horor kuwi mesti dikait-kaiti karo tembang, karo gambar, karo wayang sing apa jenenge unsure ana mistise. Kuwi salah no. Oh ngono. Mula yayin sing mapan ana kene aja wedi karo gamelan karo wayang. Iya. Nek gamelan wayang ku dikutuki digene bisa dibak-bake ngono kuwi apa jenenge ku diwedi mergo ganti karo gemit ning ora ana. Sejatine gamelan karo wayang ku dibayane awake dhewe. Ngono. Aja nganti ireng apa jenenge jawane, aja nganti ireng kabudayane. Ngono. Tata krama kuwi laire saka budaya. Ngono ya, Mak. Nek biasane biyen cah cilik-cilik kuwi do arep budal sekolah ngono kuwi pamit karo bapak ibuke, Pak, Bu, kula badhe bidal sekolah, saya mau berangkat sekolah. Ngono kuwi terus tangane di apa jenenge salaman karo bapak ibuke, terus dicium tangan ngono kae. Nek saiki ora no. Biasane nek tata kramane ora duwe, Pak, Bu, aku budal sekolah, aku njaluk sangu. Ngono kuwi. Oh iya kudu tansah cedhak karo budaya lan tata krama ya, Mak. Mula kang saka kuwi no, muga-muga wayang karo gamelan lestari tetep eksis sampai kapanpun lan uga bapak-bapak tentara, anggota tentara kabeh ya pimpinane lan uga jajaran-jajarane kabeh, anggotane kabeh tansah pinaringan durga mendak kala sirna rahayu wilujeng sambikala ora ana alangan sawiji-wiji. Amin Allahumma amin. Sing wis ditugasne perang budal slamet bali ya kudu slamet ya no. Iya ya Mak iya. Jenengan ditunggu oleh anak dan istri Anda di rumah. Iya. Eloke no. Men Mbak Brigita jumeneng ya no. Supaya jengkar munggaring pepanggungan ya ora nganggo bintang tamu. Dina iki ora no. Awake dhewe kepareng ijen mapan ana ing kene lan uga para kadang Pradawa lan uga Widowati. Wis pakai dawuh, Mak. Jebul kae sing tak anti-anti wis